Ana sing sengaja ra mesem blas iku ana. Itu ya jenenge image, jaga image itu. Ben ketok wibawa, blas ora wibawa blas. Medeni wong malah. Kanjeng Nabi itu rendah hati, sumeh tapi tetap wibawane jadi ndak ada hubungannya itu wibawa mbekan mesem mbek mrengut gaon. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Karimu usrati sallallahu alaihi wasallam ma'an nasi fil hadis. Mulyane pergaulane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ma'an nasi sartane manusa fil hadis ing dalam hadis. Kana sallallahu alaihi wasallam yuzghi kullal isgha ila man yatahatsahu aw yas'al. Ana luar biasa ya pemimpin agung bandingno ambekan wong-wong. Kana ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yuzghi memperhatikan orang mau ngrungokno, nelengno, ngrungokno supaya bisa menangkap apa semua yang dibicarakan kawan bicaranya itu. Jadi isra itu tidak hanya sekedar mendengarkan, memperhatikan. Kullal isra dengan sangat sempurna memperhatikannya. Yuski kulal isgha iki kelawan sak nemen-nemene memperhatikan. Ilaman marang wong yuhadditsuhu sing matur ngendika apa ngomongi ya man ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Artinya kalau ada orang yang ngajak bicara mbek Kanjeng Nabi itu Kanjeng Nabi mendengarkan sungguh-sungguh. Diperhatikan orang mbek sambil guyung-guyung apa meneh sing ngajak omong cah cilik ngono gleleng-gleleng kadang-kadang cah cilik bareng diomongi wong tuwa ya gleleng-gleleng ngono pengung ini cara Jawane pengung. Kanjeng Nabi itu sapa ae sing ngajak bicara beliau memperhatikan tidak hanya mendengarkan. Au yas'aluhu takon nyuwun sapa man. Dua-duanya bisa ya. Yas'alu takon ya bisa, nyuwun ya bisa. Semualah didengarkan Kanjeng Nabi. Pokoknya ada orang ngomong sama beliau itu selalu didengarkan dengan penuh perhatian Isra itu. Wa yaqbalu alaihi an madhep Kanjeng Nabi alaihi ing atase man. Ora kok mlengos, ora disambil nglelet rokok barang ngono ora. Diadepi wong madhep pancen betul-betul menghormati orang. Itu ciri-cirinya orang yang menghormati orang. Iku ngono kuwi nek dijak omong diperhatikan betul. Wa yaqbalu alaihi wa yulatifuhu. Lan memperlakukan dengan halus sapa Kanjeng Nabi ing man. Jadi orang itu nyaman, matur mek Kanjeng Nabi ku nyaman mergo diperhatikan, dihadapi dan sikapnya halus. Ayo ngomong apa? Gak ngono. Ya dihadapi tapi ngomongnya ngono. Ngomong apa? Podal wadul. Yaqulu Anas balik tak kandakno sahabat Anas bin Malik ini pernah menjadi khadamnya Kanjeng Nabi tidak kurang dari 10 tahun. Karena banyak hadisnya sahabat Anas ini tentang Syama'ilur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang ngetutno Kanjeng Nabi gerak-geriknya lampai Kanjeng Nabi. Yaqulu andika sapa sahabat Anas radhiyallahu anhu. Ma raaitu ora ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang iltaqoma
asal maknane iltaqama itu apa? Iwak ngene kok jenenge. Nyaplok. Asal usule maknane ku nyaplok. Maksude wong apa jenenge ana wong sing kepengin bisiki Kanjeng Nabi. Mono kaya wong arep nyaplok kuping ngono. Iltaqama. Kaya wong arep nyaplok ngono. Apa iku? Maro itu ra ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang iltaqama. Sing ngarepake bisiki udunan Nabi ing talingan iku kuping dong, talingane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni yukallimu sirron. Ya bisiki ya yukallimu sirron artine matur ya rajulan ing Kanjeng Nabi sirron secara rahasia. Lon-lon ben gak krungu wong liya iku lho, jenenge rak bisiki ya. Dadi nek ana wong sing bisiki Kanjeng Nabi mesti kan marek atau yang ngapan ngomong itu iltaqoma datang mulutnya dicedakno ning telinga atau telinganya sing ditelengno ning gene mulut. Tak bisiki. Ngono kuwi kok sing mara kupingmu ngono. Bisa juga saya yang ini tak bisiki. Jadi ada telinga dan mulut situ. Telingane Kanjeng Nabi dibisiki karo wong. Aku ora tau ningali rajulan iltaqama udzunan Nabi sallallahu alaihi wasallam fayunahi. Mongko nginggati karo Kanjeng Nabi. Bahasa Indonesia ini apa nginggati? Gak roh nek kowe iku. Aku cara Indonesia tak kon jawabno gak iso, aku cara Jawa kowe tak kon Indonesia no gak iso. Apa nginggati? Nginggati ora menghindari tok. Pokoke memalingkan yunahi raksahu. Ngedohno raksahu ing mustakane Kanjeng Nabi anhu saking rajul. Jadi ketika dibisiki Kanjeng Nabi kok condong gini, ya gini terus saja. Miring terus ngene iki. Ora ngantek dikenekno raksahu. Iku apa? Ora ngeleh, ora ngaleh, ora nek nginggati ku ana raksahu fayunahi raksahu. Artine nyingkrihake, nyingkrihno sing pas, nyingkrihno raksahu ing mustakane Kanjeng Nabi anhu saking rajul sing iltaqama mau. Hatta yakunar rajulu sehingga ana sapa rajul wong lanange mau wa alladzi yunahi wa ya rajul iku alladzi yunahi sing apa mau nyingkrihake, sing menghindar, sing nginggat. Nah, itu akhlaknya Kanjeng Nabi. Padahal kan semua orang yang disebut rajulan yang kene siapapun itu di bawah dudukan beliau semua toh. Kanjeng Nabi gak ono sing dhuwure gak ono. Paling dhuwur itu sahabat Abu Bakar. Abu Bakar sang isore Kanjeng Nabi. Jadi jangan kan itu yang bisiki itu bisik-bisik itu wong lanang ya sak ngisore. Itu saja Kanjeng Nabi tidak pernah. Terus menghindarkan talingannya dulu sebelum orang yang bisik-bisik itu menghindar. Jadi ngene terus nek wis bar kono lunga lagian ngene. Ora tahu bahwa rampung urung terus bisik-bisik terus ngene gak tahu. Ana wong ana apike ya nahin. Mulane terus dicintai ambekan sahabat-sahabate luar biasa itu. Kayak ngono ya akhlake. Nah iku mbek kancamu ae lho, kancamu sak derajat iku ae lho, Mbok kenekno wis.
Mesti jengkel nek dene nginangi ini kupingmu ngemes di kupingmu mbok waplok ya. Wa yaqulu Amr bin Al-As radhiyallahu anhu. Ngendika sapa sahabat Amr bin Al-As. Amr bin Al-As iki putrane Al-As bin Wa'il. Abu Islame ngguring wise perang Uhud bareng-bareng karo Khalid bin Walid. Wong tuane wong loro iki benggol kufar Mekah kabeh iku. Al-As bin Wa'il karo Al-Walid bin Mughirah. Dawe ngendikane Amr bin Al-As kana sallallahu alaihi wasallam ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yakbalu madhep Kanjeng Nabi biwaji kelawan wedanane Kanjeng Nabi. Wa hadisi lan pengendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala syarril qaumi ing atase jahat-jahate kaum. Ya ta'allafu bidzalika nglulut-nglulut sapa Kanjeng Nabi ku ing syarrul kaum bidzalika kelawan mengkono-mengkono qabulu biwajihi wa hadisi. Jadi Kanjeng Nabi itu penuh perhatiane. Amr bin Al-As tahu persis karena dia juga pernah jadi musuh Kanjeng Nabi ku. Ada waktu perang Uhud dia masih menjadi pimpinan sayap kiri dari pasukannya Muawiyah. Pasukannya Abu Sufyan bin Umayyah. Ngerti bagaimana Kanjeng Nabi nalika ngadepi benggol-benggol kufar Mekah. Nanti Ummi Maktum, Abdullah Ummi Maktum yang sudah iman, sudah jadi balane kaya-kaya rada ora diperhatikan oleh Kanjeng Nabi karena memperhatikan orang-orang yang syarrul kaum. Jahat-jahat kaum itu dihadapi dengan halus, diperhatikan sehingga mereka terpengaruh. Fil muqabalati ing dalam muqabalah, artinya kalau menemui orang itu muqabalah itu dalam pertemuan lah. Fil muqabalati ing dalam pertemuan. Wa kana idza qabala ana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza qabala nalikane ngadepi nemoni sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ahadan ing seseorang ing wong suwiji wasafahahu lan nyalami salaman lho ya gak salam uluk salam gak nyalami nek nyalami uluk salam iku salimu salama ya salimu nek safaha nyalami dalam pengertian jabat tangan ini salam kabeh salaman ya salam salaman nganggo cangkem ya salaman, nganggo tangan ya salaman. Nek kono safahahu iki salaman mbek tangan. Kanjeng Nabi nek nemoni seseorang lan nyalami menjabat tangannya akadan layan zal. Ora narik Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yadahu ing astane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta yakuna rajulu sehingga ana sapa ar-rajulu wong lanang iku mau wa ya ar-rajul iku allazi yursiluhu sing ngeculna ya lazi hu ing Kanjeng Nabi. Dadi padha karo mau nek dibisiki wong Kanjeng Nabi ora narik dulu talingane sebelum orang itu narik mulutnya. Demikian pula kalau Kanjeng Nabi nemoni wong salaman, Kanjeng Nabi tidak akan ngeculno sebelum orang itu yang melepaskan. Ngono ya. Jadi nek wonge ora ngecul-ngeculno ya gak dicul-culno. Ora diculno Kanjeng Nabi itu. Soalnya ya itu apa namanya sini tenggang rasanya itu besar sekali.
Kanjeng Nabi itu tenggang rasanya itu luar biasa. Tenggang rasa itu menjaga perasaan orang. Jangan ngantek wong ku tersinggung. Salaman ngono durung-durung ditarik cah. Ya ana sing salaman iku ditarik ngono iku mergo gak gelem tawaduk lah. Tawaduk. Iku rasa ngono tawaduk apa wong kowe? Tawaduk iku merendahkan hatimu. Kowe wis rendah mbok tawaduk. Ora usah ngono-ngononan kowe. Niru wong kowe. Oh iku dicucup ra gelem mergo dene mangsa ora pantes tawaduk. Nah kowe iku ora usah ngono, tapi ya aja ngene. Nyodorno tangane. Wah, pokoknya al khairu kullu fi ittiba'ir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku atlaqan nasi wajan. Paling berseri-serine manusa apane wajan wedanane. Gak ana wedanane melebihi berseri-serinya Kanjeng Nabi. Wa aktsarahum lan luwih akeh-akeh nas apane tabassuman meseme. Masyaallah kowe gak menangi ngene. Gendengi dhewe kowe. Wis tau roh wong sing raine wajar banget. Niku. Kowe durung tau roh dadi ora iso bayangno. Wong sak ajer-ajere wong pemimpin iku mesti ana merengute sithik. Yo ngunjaga image. Ngunjaga image. Ya mesem ya anu tapi MBN piye ngono. Menjaga image. Kanjeng Nabi ndak menjaga image sama sekali. Ndak jaga. Paling sumeh wong. Wajah berseri itu artinya sumeh. Mulanya aku sering mengatakan Kanjeng Nabi itu diam saja sudah berdakwah. Diam saja sudah berdakwah. Karena apa? Karena dakwah itu menarik orang. Menarik orang bisa dengan omongan, bisa dengan gerakan. Kanjeng Nabi diam itu menarik. Karena memang beliau menarik hati. Menarik hatinya karena atlaqun nas al-wajhan wa aktsaruhum tabassuman. Meseman berseri-seri. Bandingno saiki wong dan roh raine terus kudu mlayu ae. Ngono lagi dakwah kok kene kudu mlayu. Maksudnya dakwah itu sudah siap untuk dijak ngono. Wa idza aqbala alaihi qadimun rahhaba bihi. Wis ra ono golek pemimpin kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bagaimana? Kita ya berusaha lah ya ngemper-ngemperi kan sithik ngono lho. Kabeh ya ra iso jelas. Yang ngemper-ngemperi diupayakno. Sumeh berseri-seri kalau menghadapi orang. Diakei meseme timbang merengute ngono ae. Nek ora iso ya paru-paru lah. Merengute separuh, meseme separuh. Aja kok merengut tok ora tau mesem blas. Kanjeng Nabi aktsaruhum tabassuman. Wa idza aqbala nalikane madhep sowan alaihi ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sapa qadimun sing sowan rahaba bihi mongko menyambut ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bihi kelawan qadim. Wahlan wa sahlan wa marhaban konti, masyaallah. Oh, jadi setiap ada orang yang datang sowan itu diselamat datangi tarhib itu disambutlah dengan hormat, dengan ungkapan-ungkapan yang menyenengke, marhaban, ahlan wa sahlan.
Waqat qala an teman-teman dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mulane yo latihan aku sing gak iso mesem latihan. Yo ning godaan ngono aja ning gone dalan kok malah darani wong gendeng kowe. Arti biasa kan mergo nek gak latihan juga iso. Mesem iku. Mesem angel ngono. Rahaba bihi. Ono sing sengaja ono, sing sengaja ra mesem blas iku ono. Itu ya jenenge image, jaga image itu. Ben ketok wibawa, blas ora wibawa blas. Medeni wong malah. Kanjeng Nabi itu rendah hati, sume tapi tetap wibawane jadi ndak ada hubungannya itu wibawa mbekan mesem mbek merengut gak ono. Nek merengut terus wibawa, nek mesem terus ora. Gak, Kanjeng Nabi meseman tapi wibawanya masih, angkernya masih. Karena keluarnya masing-masing dari tempat yang lain. Meseman itu dari hati yang baik, yang tulus, yang bersih. Sedangkan anggreng dari ilmu dan kebijakannya, dari pikirannya yang waqad qala li Ammar. Teman-teman dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam li Ammarin maring sahabat Ammar lama qadima alai nalikane sowan ya Ammar alaihi ngatasi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi apa marhaban bitayyibil mutayyib. Selamat datang, marhaban itu tarhib itu sambutan yang merasa senang sekali dengan kedatangan orang. Tarhib itu menyambut dengan gembira kedatangan. Bitayyibi kan wong sing ngapik al-mutayyabi yang diapik. Mbok maknane tayyib apik ya iso, mbok maknane wangi ya iso, al-mutayyabi kang di wangekake ya iso. Thayyib. Bagus. Thayyib itu apik. Innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyiban. Nah, itu. Nah, ini salah satu yang disebut Kanjeng Nabi thayyib itu sahabat Ammar ketika sowan Kanjeng Nabi menyambutnya dengan menyebut nama julukan itu ya. Bitayyibil mutayyab. Wa idza sallama alaihi muslim, lah iki saiki nyalami dalam ucapan ini. Wa idza sallama tatkalane uluk salam alaihi ngatasi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sapa muslimun wong Islam. Radda mongko bales ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam at-tahiyyata ing penghormatan mau bi ahsanin minha kelawan sing luwih bagus minha saking salame. Dadi nek sing nyalami Kanjeng Nabi assalamualaikum, Kanjeng Nabi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lebih bagus daripada orang ora kok wong assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum. Iku jenenge luwih elek timbangane salame. Salam sing luwih apik itu raddus salam sing paling apik yang lebih. Karena salam Islam itu ora kaya mau selamat pagi. Selamat pagi ku nek awan go karuan, selamat. Iki didongakno mau selamat ning isuk-isuk tok. Nek awan gak ketemu ndekne ya ora didongakno kowe. Tapi nek assalamualaikum iku ndongakno secara penuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lengkap. Aku nek di salami assalamualaikum, maka kalau kamu menjawab warahmatullahi wabarakatuh, wah itu jawaban yang ahsan banget, lebih bagus daripada salamnya orang yang nyalami awakmu. Wa idza qadima alaihi qadim tatkalane sowan alaihi ngatas Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam
sapa qadimun sing sowan rahaba mongko nyambut sapa Kanjeng Nabi bi kelawan qadim ajmala tarhibin kelawan luweh bagus-baguse sambutan kaya mau nyambut apa jenenge sahabat Ammar bang. Wa idza jalasa ilaihi ashabuh yas'aluhum an ahwalihim bi qaulihi kaifa anta wa idza jalasa narikane lenggan ilaihi marang Kanjeng Rasul sapa ashabu sahabat-sahabat Kanjeng Nabi nek ana sahabate jagongan mek Kanjeng Nabi yas'aluhum mohon dangu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hum ing ashabahu an ahwalihim saking keadaane kondisi kabare kondisi-kondisine ashabahu bikauli kelawan dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kaifa anta kepriye anta utai sira iku priye kabare anta utai apa kabar kamu no Kanjeng Nabi gak tahu ana jagongan mek Kanjeng Nabi ora didangu kabare gak ono jadi teko takok piye sehat selamat ya kaifa asbahta iku kepriye asbahta isu-isuan sira pagi ini bagaimana sehat Pak idza qala mongko tekane jawab sapa rajul to sahabat bi khairin sae Kanjeng Nabi takoki kaifa asbahta bi khair kaifa anta nek kono jawab bi khair ahmadallah mongko muji sapa Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah taala alhamdulillah dadi nek ndangu sahabate piye kabarmu sae Kanjeng Nabi alhamdulillah itu berarti asik banget lah sampai Kanjeng Nabi iki qala lahu nek mbok manani ngene ya kena fa iza qala tekane jawab sapa wong salah satu sahabate sing ditakoki aifa anta jawabe kok bi khairin alhamdulillah ngono iku tanda kutip nek ngono ya kayak tanda kutip bi khairin sampai alhamdulillah jadi itu pemature sahabat bi khairin sae Kanjeng Nabi alhamdulillah nek ana sahabat yang jawab ngono kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu marang sahabat mau ja'alakallahu bi khairin muga-muga ndadekno ing sira sapa Allah bi khairin kelawan bagus dongakno wa idza dakhala alaihi karimu qaumin tatkalane sowan mlebu alaihi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa karimu qaumin mulya-mulyane kaum apa ketua RT apa ketua RW lurah apa bupati apa gubernur au azizun utawa sing mulya ya ora pejabat tapi kiai apa ustaz apa ngono nek ana sing ngono iku Kanjeng Nabi akramahu mulyakna sapa Kanjeng Nabi hu ing karimu kaumin wa basatalahu ridaahu ngono Kanjeng Nabi ya mulyakna wong wa basatulan beber sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu kanggo karimu kaumin ridaahu ing ridae Kanjeng Nabi rida itu selembar kain yang menutup sebelah atasnya badan. Nek menutup bawah itu jenenge apa? Rida. Kene apa jenenge? Izar. Kayak ning pakaian ihram itu. Yang menutupi bawah namanya izar, yang di atas rida. Ini Kanjeng Nabi nek untuk tamu sing mulya ngono kuwi yang dimuliakan di kaumnya dimuliakan. Mbah dimuliakan mergo kiai, mbah mergo pejabat. Kanjeng Nabi itu ridanya terus dicopot dibeber.
Karena apa? Soalnya durung enek marmer, keramik ra ono ngene gak ono. Lemah bloko-bloko iku. Ngurmati dilemeki. Ya Kanjeng Nabi orang sederhana sekali ya. Ora nek sing anu ya wah nganggo permadani. Madani wong sugih-sugih. Kanjeng Nabi ya wis tamune digelarke ridaknya itu. Wa kisah aulan pakaiane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ja'u yauman Jarir al-Bajali wa kana al-majlis ghassan bi ahli min ashabi. Teman-teman sowan ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalem suci dina sapa Jarir al-Bajali wa kana ana sapa Jarir wa kana al-majlisu wa kana lan ana apa al-majlisu majlis nalika iku majlis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghassan itu penuh bi ahli kelawan ahline Kanjeng Nabi min ashabi saking sahabat-sahabat Kanjeng Nabi. Palam yajid makanan mongko ora nemu ya Jarir makanan ing panggonan wis penuh. Kabeh sahabat-sahabat wis memenuhi ruangan majlisnya Kanjeng Nabi itu. Ini ada yang datang Jarir ini enggak untuk panggonan. Pakok ada mongko lenggah ya Jarir alal babi ngatasi lawang. Ya lawang tok iku sing kosong, liye ning lawang. Panaza mongko narik sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ridaahu ridake Kanjeng Nabi sekali lagi pakaian selendang atasnya Kanjeng Nabi wa alqahu anibaake sapa Kanjeng Rasul ing ridaahu ilaihi marang Jarir. Kaya supaya tinggal linggian lah ya wis gantuk panggonan ning lawang diuncali ridake Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadhahu mongko nyandak ngalap ing ridak sapa Jarirun Jarir fa alqahu ala wajih mongko nibakake sapa Jarir ing ridak ala wajih ing atase raine. Ora tinggal linggih lemekan tapi ditutupno raine diambunge. Wa ja'ala yuqabilu wa yabki lan dadekake sapa Jarir dan tumandang ya Jarir yuqabilu iku nyucupi ing ridhae Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa yabki lan muwun nangis ya Allah Kanjeng Nabi kok apike ngene. Waroma bilan uncalake sapa diambungi pakaiane Kanjeng Nabi sing diuncalno niku mau tapi terus diuncalno meneh waroma lan uncalno sapa Jarir bi kelawan kisah ilan Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya dibalik diambungi sik tutupi mbek nangis terus dibelekno Kanjeng Nabi wa qala lan matur sapa Jarir makuntu ora ana ora pantes untu ana sapa ingsun li ajli sa'ala taubika yen to lenggah kula ala taubika ing atase dodot panjenengan akramakallah mulyaake panjenengan sapa Allah kama akramtani kados anggene mulyakaken panjenengan ing kula ngaten jenengan paringi dodot panjenengan. Panadzara sallallahu alaihi wasallam mongko mirsani sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaminan ke arah kanan wasimalan lan kiwa Kanjeng Nabi toleh kanan kiri ketika mendengar pemature Jarir mau. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam idza atakum karimu qaumin fa akrimu. Iki pelajarane nih sampai nanti masih Kanjeng Nabi ku mesti ana
ngilmune iku. Dalam kesempatan itu Kanjeng Nabi memberikan arahannya itu. Idza atakum, sudah dicontohkan dulu oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalika jari ini orang yang di kaumnya itu merupakan orang yang mulia. Jadi Kanjeng Nabi sampai melemparkan dodote Kanjeng Nabi. Terus ajarannya disampaikan. Idza atakum karimun, tatkalane nekani ing sira kabeh sapa karimu kaumin, mulya-mulyane kaum, artine ning kaum kono ndekne paling berpengaruh, dihormati, rak piturute. Apakah karena ilmunya, karena pengalamannya, karena jabatannya, pokoknya dimulyakno karo kaume, fa akrimuhu. Mongko mulyakno sira kabeh hu ing karimu kaumin. Ini ajarannya Kanjeng Nabi yang tadi dicontohkan terhadap Jarir al-Bajali mau, ya. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yuqaddimu dhisikna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kabiral qaumi ing luwih sepuhe kaum sing luwih tuwa, ya. Fil kalami ing dalem pengendikan wasuali lan takone ana sing arep takon kok loro sitoke tuwa sitoke enom dhisikna sing tuwa sik. Itu aturane. Ora kok sing ngajunge dhuwur dhewe. Sing tuwa sapa sing tuwa dhisik. Baik fil kalam maupun visual. Tanya-tanya iku sing sepuh sik. Wa yaqulu lan dawuh Kanjeng Nabi, kabir sing tuwa, dhisikno sing tuwa. Ora kok kabir lan tekbir ngono. Wa kana lan ana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yapsutu. Kebiasaane Kanjeng Nabi selalu itu yapsutu beber Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li julasaihi kanggo mitra-mitra julusnya Kanjeng Nabi, teman duduk sak majelis. Beber bisa tel intilaq syar'i al-mubah. Beber itu udah bisa pengertiannya bisa luas itu dalam bahasa Arab. Inggone Quran digunakan bastun itu beber jembarno rezeki ya iso, bastun beber remek ya iso, bastun memberi ruang kamu mau berpendapat silahkan monggo-monggo itu ya bastun juga. Jadi ning kene digunakan ini umum ini. Mergo terus iki li jelasai bisa tel intilaq syar'i. Dengan beberan intilaq yang bebas tapi sing syar'i, yang bangsa syar'i. Al-mubah sing mubah. Al-qali baik yang berupa ucapan wal khali lan keadaan. Sikap segala macam itu julusaknya itu diberi kebebasan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak membebaskan lemek untuk diduduki mereka. Jadi mereka mau ngomong apa saja silahkanlah. Mau bersikap apa saja. Duna ayak bidohum bikhalihi tanpa yento gegem. Gegem yak bidu yang gegem ing julasaknya itu rujuke ning julasaihi bikhali kan kondisine Kanjeng Nabi. Artinya terus dibatasi, mereka tidak dibatasi oleh kondisinya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, aku ora enak badanku aja sesuai nggih gak ono ngono iku. Aku wis lak duwe pekerjaan gak ono.
mereka tidak pernah dibatasi oleh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh kondisi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Au yakbituhum biqalihi atau menekan engkau ing julasa biqalihi kelawan pangandikane Kanjeng Nabi. Jangan ngomong gitu, saya sudah akan enggak ngono, biarkan beri kebebasan. Fa idza tahaddatsu bi amrin sarakahu malam yakun isman. Oh itu angger-anggere mau ikut tok. Idza tahaddatsu nalikane berbicara sapa julasa'u berbicara bi amrin kelawan suwijining perkara, sedang bicara apalah, soal politik apa soal apa. Kanjeng Nabi syarakahu. Melok Kanjeng Nabi, menyertai sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hum ing julasa malam yakun isman. Selagine ora ana apa amrun, ora ana iku isman dosa. Nek mbok jak ngomong sing dosa-dosa ya ora kersa Kanjeng Nabi. Asal ora dosa jak omong apa ae Kanjeng Nabi nderek. Ngono iku, Yaqulu Zaid bin Tsabit. Ini sahabat dekatnya Kanjeng Nabi, dekat sekali. Ya, pernah disebut Zaid bin Muhammad, pernah jadi anak. Kunna iki dawuhe apa ngandikane Zaid bin Tsabit. Kunna ana sapa kita? Kunna itu ya kitalah para sahabat dan para sahabat. Kita para sahabat itu idza karena tatkalane nutur kita adunya ing donya. Wah iki ana pilpres ana. Nutur donya zakaroha ma'ana. Melok nutur sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing donya ma'ana satane kita, rega lombok mundak Kanjeng Nabi ya melok. Iya, pira saiki ngono. Melok ora kok donya rasa. Wa idza zakarna tatkalane nutur kita para sahabat iki al akhirat ing akhirat zakaroha ma'ana. Kanjeng Nabi ya nutur ing akhirat ma'ana satane kita. Bakas akhirat wah iku siratal mustaqim iki kan. Engko sing mara ning gone Telaga Kausar iku sapa ae Kanjeng Nabi merok. Wa idza zakarna ta'am sampai ngerembuk makanan iki lho. Iku paling profan ya. Idza zakarna tekane nutur kita atau ama yang panganan. Wah niku so ambel terong enak mboten karuan. Kanjeng Nabi ya zakarna mah ya. Zakarahuma mongko nutur sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ing ta'am ma'ana sarkane kita. Pokoke Kanjeng Nabi itu wah, apa jeneng istilahnya? Istilahnya pengguyupi sahabat-sahabat itu. Mulane sahabate ngantek kaya ngono memujane niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diperlakukan seperti itu ambek pemimpinnya, bayang ya. Masya Allah. Wa yaqulu Jabir bin Samurah. Ngendika sapa Jabir bin Samurah wa kanu yatahaddatsun wa kanu lan ana ya para sahabat iku yatahaddatsun padha omong-omongan ya wong apa jenenge para sahabat fayak khuduna mongko ngalap sapa sahabat fi amril jahiliyah ing dalem ngomonge bakas perkarane jahiliyah, zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah iku mbiyen masyaallah iku piye pangeran semono akeh. Ana sing bar disembah dipangan barang. Ayo ada omong-omongan soal iku. Payat aku ada guyu-guyu, guyu-guyu pancen lucu. Wong sesembahan kok bar lesu kok dipangan. Mergo saka
patunge saka panganan. Dadi ana sing braholane saka panganan iku ana. Lesu dipangan pangerane. Mulane tuh dibakas sampai payet hakun. Do guyu-guyu sahabat iki. Do guyu-guyu Kanjeng Nabi wayab tasim. Nabi iku ngujenge Kanjeng Nabi ya iku yab tasim itu. Wayab tasim. Wa tabassam lan mesem sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mereka pada ketawa, Kanjeng Nabi juga ikut, tapi ya dengan caranya Kanjeng Nabi ketawanya hanya tersenyum. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yamzahu ma ashabihi li idkhalis surur alaihim. Ngono iku. Maka lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yamzahu guyon apa Kanjeng Nabi ma ashabihi sartane sahabat-sahabat Kanjeng Nabi ya berkelakar mek sahabate barang nah iki ana kiai sing guyon mek santrine li idkhalis surur kanggo nglebokno kegembiraan itu termasuk sedekah itu idkhalus surur alaihim ing atase ashabu. Sahabat kan seneng dijak guyon wekan pemimpin agung piye. Dingendikani ngene ae seneng apa meneh dijak guyon. Nah, wong dijak guyon berarti kan dianggap parah. Wong guyon wekan wong adoh iki piye? Guyon wong parah kan. Mulane mereka seneng. Wa min dzalika annahu ja'ahu rajulun. Pamindali kalan iku setengah sangking guyone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu stune kelakuan iku ja'ahu sowan ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sapa rajulun wong lanang yastahmiluhu nyuwun dikei tumpaan yastahmiluhu itu Kanjeng Nabi biasane nek ngene apa nek arep perang barang ngono iku kan bukan pemerintah yang menyediakan logistik peralatan-peralatan perang kayak saiki ngono gak. Biyen ya prajuritnya itu sendiri. Nah arep melok perang ya bawa pedang dhewe, bawa tombak dhewe, nek jaran ya kuwi nek gak duwe ya terus nyuwun mek Kanjeng Nabi ku kula mboten gadah kendaraan panjenengan paringi ya. Jaluk tumpakan iku istahmal. Jaluk diparingi kendaraan. Ayat lubu minhu dabatan tegese nyuwun sapa rajul minhu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dabatan ing lumangkang nggo tumpaan. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam monggo dawuh lahu marang rasul sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ini hamiluka ya engko tak ini ingsun iku hamiluka menehi apa tumpaan sapa ingsun ing sira numpakna sapa ingsun ing sira ala waladin naqati ini sak temene ingsun iku hamiluka numpakna sapa ingsun ing sira ala waladin naqati ngatasé anak unta. Faqala mongko matur sapa rajul ya Rasulullah duh Kanjeng Rasul masna'u bi waladin naqa lho ki napa ing apa asna udamel kula biwaladin naqah kelawan anak unta. Lah kula njaluk tumpakan sukani anak unta terus nggih napa? Kuat sepuni kula tumpaki niku anak unta. Bayi unta men sukake. Faqala monggo dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa hal yalidul ibil illan nuh.
Ana ta ora nglahirno apa al ibila ing unta apa ilan nuk kejaba apa jenenge mbok-mbokan unta apa kaya mbok-mbokan unta apa jenenge induk ya induk unta induk kowe iku gak gelem marah nek aku cara Jawa kowe ngindonesiakno ngono lho aku nek Indonesia kowe jawakno dadi saling mengisi namanya aku mbok njarno dhewean iki loh emangnya ada induk unta yang tidak melahirkan anak jadi ini guyonnya Kanjeng Nabi ya begitu itu guyon yang logis tapi orang nggak menyadari bahwa itu logis ini ya kok tak tumpakno anak unta. Jadi ini kan tanggapannya itu anak unta yang cilik. Ya unta mesti anak unta. Unta tua kaya apa ya anak unta. Gedene sepiro ya anak unta. Ini enggak. Tapi banyak yang enggak nyadari gitu itu ya Kanjeng Nabi. Itu guyone ngono iku. Humornya itu humor yang apa namanya? Objektif, benar-benar logis. Hanya wong kadang-kadang nggak sadar bahwa mesti angger ibil ya mesti anak Enok. Mesti anak Enok. Kau ya wong kan terpantri ben waladin nau gitu. Kowe tak tumpakno anak unta ya. Anak unta niku napa? Lah kowe golek anak unta sing anake jaran piye? Unta ya anake unta. Bahkan lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yamzahu ma'a rajulin iku guyon Kanjeng Nabi ma'a rajulin sartane wong lanang minal badiyah saking wong dusun. Badiyah itu sing ndak orang kota, Badawi, Bedui nek biyen wong Jawa ngarani Bedui. Itu nek orang Arabnya sendiri mengatakan Arab. Orang yang belum berbudaya kota. Sing gawene dienggo syahid nahwu sharab man bang iku biasane omongane orang Arab sing masih asli belum kecampuran. Nek wong kotane Madinah sudah kecampuran macam-macam. Iku ana sing asmane Zahir. Kanjeng Nabi gawene guyon karo wong lanang saka desa jenenge Zahir. Bayakulan dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam inna zahiran badiyatuna wa nahnu hadiruhu. Stune Zahir iku badiyatuna, iku wong desa kita. Wa nahnu ta kita iku hadiruhu, wong kutane Zahir. Zahir ini orang duwe iso kluthuk wong Bedui sing gawene sowan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nek payahe apa panen apa ngono terus sowan Kanjeng Nabi ning nggawa panenan iku. Semangka ya semangka nek apa kurma apa lah pawetane kaya wong desa-desa kene nek ning kutha kan mesti gawak-gawak ngono iku lho. Ana telo. Telo pohong sak wite barang digawa kabeh. Klopo sak degane barang digawa kabeh. Nggawa terong lombok sak piture ngono kuwi. Zahir iki gawe ngono kuwi. Suatu ketika Zahir iki lagi ning pasar dikewekep mbek Kanjeng Nabi Muhammad. Wes arep ngamuk, Zahir ku ngamuk, kok ngomong Kanjeng Nabi kabar-kabar. Apa sing gelem tuku budak iki?
Zahir lho Kanjeng Nabi. Mboten pajeng Kanjeng Nabi kula didol. Mbak Payu kuwi larang regam. Zahir ini sing di ngendikakno Kanjeng Nabi iku guyon mbek Zahir. Dia disebut badiatuna wa nahnu hadiruhu. Jadi, kalau kita itu orang kotanya Badia, Zahir itu Badiatuna. Warwa lan riwayatake sapa Ibnu Bakkar an Zaid bin Aslam anna imra'atan sedune seorang perempuan ana wong wedok yuqalu laha sing diundang laha kedue imra'ah ada perempuan yang namanya Ummu Aiman Al-Habasyiyah. Disebut Al-Habasyiyah mesti orang hitam. Mergo Habasyiyah itu Ethiopia itu, Afrika. Habasyah itu. Ana wong wedok jenenge Ummu Aiman saka Habasyah. Ja'at sowan sapa Ummu Aiman ila Rasulillah marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqalat mongko matur sapa Ummu Aiman, inna zauji sedune bojo kula niku yatuka. Ngundang bojo kula ing panjenengan diundang. Iku sering Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya nalika perang Khandaq Kanjeng Nabi lagian kerja bakti karo sahabat-sahabat ana sing bisiki Nabi jenengan untuk undangan bojo kula masak ngono. Iki ngono. Iki sing wedok sing matur karo Kanjeng Nabi. Bojo kula ngundang panjenengan. Pakola mengko ndangu sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man huwa?" Iku sapa? Wa ya zauj. Bojomu sapa? Ahwaladzi bi ainaihi bayat. Ana ta wa ya bojomu iku alladzi bi ainihi kang ana ing kedua matane man bayadun utawi putih-putih. Oh, iku sing bojomu iku sing mripate ana putih-putih iku ya. Waket sing wedok. Wong wedoke faqalat mongko matur sapa Ummu Aiman. Ma bi aini bayat mboten wonten mboten. Ma bi ainaihi mboten wonten ing atase mripat kaliye bojo kula bayadun utawi putih-putih mboten wonten putih-putih mripate bojo kula mboten wonten putih-putih. Nabi dawuh faqala bala ya putih. Faqala bi ainaihi ana putih-putih bi ainaihi ana ing mripat lorone bojomu. Faqala Ummu Aiman, la wallahi buatan sumpah-sumpah, wallahi mboten wonten putih blas. Qala sallallahu alaihi wasallam. Maka iki guyone Kanjeng Nabi itu mesti hak ya. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ahadin ora ana seorang pun." Nek ana tambahan min itu maknanya pun tidak ada sama sekali. Nek ma akadun orang tidak ada seorang. Tapi nek ma min akadin tidak ada seorang pun. Artinya sama sekali. Illa bi ainaihi bayadun kejaba iku ana ing kedua matanya mripat lorone ahad bayadun utahe putih. Ana piye wong sing mripate gak ana putih iku. Ireng tok ngono. Medeni wong ngono. Ae maksude al bayad putih-putih al mukhid sing mengelilingi bil hadaqati kelawan telenge mripat sing ireng itu. Hadaqah itu yang hitam itu di tengah bulet itu kan dikelilingi putih-putih. Mesti ana. Oh, ngoten kula tiwas kaget banget. Niku guyone Kanjeng Nabi. Wa min dzalika Allahu a'lam.